Engko nek kowe tobat milaku, engko kowe iso kaya Sidira lho. Uripe penak. Tenanan, kowe dadi wong apik. Tapi syaratnya kowe kudu syahadat, kudu salat, kudu masuk Islam. Kowe kirimu ngamaknya aku bakal keluar dari aku oke lho. Gimana? Dengan siapa? Agak juga ya mau. Jangan serius. Aku ki wong tua. Aduh dijak bulan ngabun. Kowe ngaku piye? Ora, kowe ora Jan. Sawangen aku to Jan. Awak ket mau. Ojo nesu-nesu. Enek bener. Aku sesek to kowe. Teno, kamera dulu. Tapi itu dia ngerti dan padang. Bah, kok peteng to. Dodo kok sesek to nyawang kuwi. Iki apa kok kuburan to Jan? Akeh jen. Obatmu kowe keselmu bar duduk kuburan Jan. Kuburan kuwi tadi. Ora tenan. Tadi itu. Kowe pasti Kowe pengen lho, kain to iki. Iki jenenge kain kawat utawa kain moni. Sing warnane mau putih. Saking wong iki wis mati kuwi, golek juga sing apik, iki tak dijak. Mati. Terdase ilmu elek kuwi mau mergo wong kebingungan elek. Makanya aku iki ngukur intine apik lan elek. Lek santet iki mau kena berarti amun iki elek. Mergo apa pintune masuk elek mergo di pintu elek. Tapi lek pintumu apik karbone elek ora iso. Paham ora? Enggak ngerti tak jelasin. Ojo sing tenang Jan. Tenang. Ora ngerti, Pak. Kamera laksanat bojone dhewe lho. Iki awakmu sarene-rene waktu ndamu panggang ngeyel. Ya lho. Panggang ngengkal pengen nobatnya aku pengen jameknya karo Sudiro. Iki tujuan apik tak omah. Ning kabeh mau wong duwe intine hak utawa hawa nafsu, kekarepan diri-diri. Mati. Kamu di mana? Kamu di mana? Pasti masaknya lembek. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurdati wa syiri syarifi sairil asma'i wa syifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurdati wa syiri syarifi sairil asma'i wa syifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa siri sarifi sairil asma'i wa syifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa siri sarifi sairil asma'i wa syifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Saudara-saudaraku semuanya, subscriber lover dimanapun berada, semoga saudara-saudaraku dimanapun berada selalu dalam lindungan Allah subhanahu wa ta'ala, mendapatkan rezeki yang berkah barokah, berlimpah dan selalu bertambah, bisa untuk beribadah, bisa untuk pergi ke Mekah, ke Madinah, dan keluarga panjang semuanya sakinah mawaddah warahmah, dapatkan keturunan soleh dan soleh, dan semoga ketika kita nanti dipanggil oleh Allah dalam keadaan husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, di malam hari yang berbahagia ini kita semuanya bisa bersilaturahmi walaupun hanya lewat media YouTube, yaitu Mbah Din 2. Semoga kita bisa saling mendoakan. Apapun yang saya sajikan
tujuannya adalah untuk hiburan, dan tujuan utamanya adalah untuk mengajak panjenengan dalam kebaikan. Yang selalu saya sampaikan kepada panjenengan semuanya adalah hikmahnya, yaitu sholat dan sholawat. Apapun masalahnya dalam hidup kita ini, yang penting kita itu sholat, yang penting kita itu mengamalkan sholawat, dan yang paling penting juga kita tidak melakukan maksiat, maka hidup kita pasti akan selamat. Karena ini semuanya adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ulangi lagi, dalam hidup ini yang penting kita menjaga sholat. Yang kedua, yang penting kita mengamalkan sholawat. Dan yang ketiga, yang penting gak melakukan maksiat, maka hidup kita pasti akan selamat. Seperti yang menjadi fondasi keluarga besar Pondok Nuswantoro, yaitu yang pertama menjalankan sholat. Jadi kalau panjenengan benar-benar keluarga besar Pondok Nuswantoro, jangan hanya dilihat hiburannya, kesaktiannya dan lain sebagainya, tapi yang penting adalah menjalankan sholat, mengamalkan sholawat, berbakti kepada orang tua, baik kepada sesama dan cinta kepada negara. Nah, itulah yang ingin saya ajak kepada panjenengan semuanya yang suka menonton YouTube saya. Harus menjalankan sholat, mengamalkan sholawat, berbakti kepada orang tua, baik kepada sesama dan cinta kepada negara. Nah, di malam hari yang berbahagia ini, saya juga ingin menyampaikan untuk semua subscriber saya yang panjenengan semuanya, mungkin ada yang pernah beli media ke saya mohon ikhlasnya, mohon ridhonya. Selain itu harus dikerjakan amalannya, yaitu sholat. Kalau nggak sholat, beli media nggak ada gunanya. Yang kedua, sholawatnya diistiqomahkan. Oke, sekarang saya mau ke rumahnya Mbah Jan. Saya mau berusaha untuk menyadarkan, mendoakan, karena itu tugas kita. Mohon doanya dari panjenengan semuanya. Sebelum itu kita baca Al-Fatihah dulu, sholawat alika falakan nas. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allah sallallahu alaihi wasallam. Yuk kita ke rumahnya Mbah Jan. Oh, tenang. Ojo nesuan. Sing tenang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat Jan? Sehat ya. Kayaknya kok lemes ngono. Barnya apa Jan? Ya, bareng tak tenaga. Nyapa? Tenaga apa? Ya, takkan semedi ya. Iyalah. Jadi tenaga jogo terkuras. Lah kuwi semedi tujuane nyapa? Ya enak tujuane lah Bang, awakmu gak ngerti. Tak kira semedi iki ben iso bertazali, ben iso nyatu karo pangerane ngono. Ya ana sing ngono kuwi mau tapi aku ora gawe. Piye awakmu piye? Ya kabeh mau duwe kekarepan, duwe tujuan. Sedangkan kekarepan atau tujuan mana loro. Sing apik karo sing elek. Jadi tujuan kuwi mau renane loro ten. Tujuan apik karo tujuan sing elek. Loro. Dadi aja nyawang wong semedi utawa wong laku. Bahkan ilmu hitam pun mereka agar menempuh atau mendapatkan ilmu yang paling sakti, itu pun dia harus memberikan tirakat yang mungkin tirakat itu lebih bahaya, mungkin berujung kematian dan sebagainya. Itu ireng betul. Apalagi yang putih, podo, soalnya ibaratnya ngelmu mau sesuatu yang kita harapkan atau keinginan kita supaya kita mungkin yang putih ya pengen kewibawaane, mungkin kesabarane, nah sing ireng iki mungkin kedayaane atau kesaktiane. Tapi kabeh mau kudu ana pitukon. Jadi ibaratnya ada iki lek pengen barang, ya kudu duwe duit. Lah ora duit ora bakal iso keturutan apa sing dadi gegayuhane awake dhewe. Kabeh nek lakune. Nek lakune karena memang ngelmu tegese kok laku bener. Ning didelok ngelmu dienggo apa? Ilmu ketemune ganti laku. Iya, itu harus pitukon soalnya. Zaman biyen
sejarah biyen yo ngono mau ngandani poso. Jadi lek siki aku cerita zaman biyen-biyen wong presiden biyen si ibu sing ibune sing kandungan dongane. Didongane supaya anakku dadi raja. Buktine ya dadi raja sampai 30 tahun ibaratnya ngono. Iya dongane teko ibu. Iya. Makanya aku bener-bener ngomong kedasarane kedua orang tua memang kayak ngono. Makanya aku dhewe ngerti awakmu karo kedua orang tuamu, iso menghormati, iso piye ya ngarani, iso kayak contoh lah. Wong tua iki termasuk ya mara tua barang iki ya wong tua. Iya, wong tua karena ya memang dadi mara tuane dhewe. Wong tua iki ora mung ibu bapak awake dhewe. Wong tua ki mau termasuk ya mara tua. Mara tua. Mergo kewajibane dhewe bekti ning wong tuamu ora mung ning wong tua loro tapi ya ning mara tua. Pokoke wong apik karo mara tuane ya penak golek sandang pangan nih. Makane ora entuk dibedak-bedakne maksudnya antarane mertua karo mara tua. Jasanya dhewe iso lahir alam dunia itu memang jerih payah dari kedua orang tua. Jadi sing diarani darah abang mau saka biung, sing darah putih iki mau teko bapa. Lah darah putih mau dadi jiwa, sing darah abang dadi raga. Iki proses menungso. Jadi makane sering aku omong darah sangan palan dumadi iki mau ilmu sing pewaris utawa wis dadi leluhur awake dhewe. Terutama wong Jawa kuno utawa Dupa wis sak muni-munine. Ning kabeh mau kudu sangkan parang dumadi. Jadi lah dhewe kerja tujuane pengen oleh duit, pengen katakanlah iso merdekane keluarga mau duwe. Urip pun yo ngono. Jadi ade tumitah nang alam donya, trimo tumitah sebagai apa titah pasrah sumarah iki mau memang piye kudu iso nganggone to nggui. Adewe iki nang donya kon nyapa. Lha rasa sadar kok kuwi akhire tindakane ra karo-karo kaya aku ngene iki. Jadi timbang bisa ya tahu dise aku wae. Ora lho maksudku wis ngrumangsani salah kok enggak seleh. Ngono lho. Ngene ampe saya aku tak potong sik. Awakmu wis ngrumangsani awakmu salah. Iya. Ya salah apa bener kan pangeran sing roh. Iya. Tapi maksudku awakmu ngrumangsani salah. Dalam arti amit bahasane ekonomimu ya acak-acakan. Iya. Mendina kowe marah ngono lho rasa acak-acakan. Terus piye? Sampet gaemu ya gak gerak-gerak angel. Heeh. Ya maksudku uripmu ki maksudku gak penak ngono lho. Nah, terus kaya aku kan ya mung sekedar ngarahne lek memang uripmu gak penak, jan aku dhewe ya iki tau gak penak. Terus marih penak kan salah sijine ya mergo salat. Lha tenanan iki gak guyon aku. Paham sing ngomongi paham kok tak jawab to pangan. Bajane mbok omongan iki wong atine dhuwur. Maksudku ora kok konten ngene ora lho, Jan. Ilmu itu harus dibagikan. Jadi saja kalau sing ndelok, jadi bisa juga sisi positifnya lho, Den. Wis ngomong karo ngene. Lah iya dadi maksudku ngene lho, Jan. Kan awakmu wis ngrumangsani lek uripmu gak penak. Maksudnya golek ekonomi ya angel. Mendina ya gegeran, diomeli wong. Ya, Terus golek sandang pangan ya angel. Kan awakmu ngrumangsani uripmu gak penak. Ya mergo gak penak kan mergo nek sing salah to, Jan. Jelas ketawa akibat. Dadi kaya samane umur kelek pas kan mlebokne ya penak slep ngono penak. Lek angel wong ancen ora pas ya pasti masalah. Iya bener. Lah makane ben penak ben pas kan kaya banyu mlaku sut ngono penak ketemu dalane ngono kae. Manut kesane pangeran kan ya mergo salat. Mergo selawat. Lah kowe tarane kok ket dhisik ndak gelem nyapa maksudku iki. Ya sesuatu yang mungkin suatu saat tak babat tumangkane. Jadi ngene tak dilani. Sing mbok masuk mbok omong. Ibaratnya awak ngambil pari. Aja mbok resiki parine, mbok pupuki parine. Pinggire parine kok ora.
Nek sukete ora tak lakoni. Iya. Nek Nek suket kowe ra iso ngresi sukete sandine kuwi, parine mau cara uwohe kuwi kurang apik. Ibarat sing mbok omong. tapi apa raya wis gandengane to Jan. Wong lek parine subur, lemu mergo pupuke akeh, mergo tanahe gembur, ya mesti lak sukete akeh to Jan. Wis gandengane. Saya ke takak rawamu. Suket menguntungkan ora? Dienggo pari mau. Nguntungne ra nguntungne ya ancen ya wis jatah pangeran ngono. Jadi maksudku supaya dhewe rezeki lancar ke awakmu, katakanlah iya aja ngopeni parine ning ngerti yo sukere. Suker damete sukete nang sandinya dhewe mau. Intine pola tingkah, tindak tanduk iku tak ibaratne ngono. Kowe dijamu Jawa ora paham jane kok ndi to. Aku gumun. Kane tak awide Malah ngene. Iya, kalau iki ajaran bisa ditampa wong. Ya wis ndang tak tarungane wis pripun ndang. Jadi lek awakmu kita ibaratnya kali, sing gak iso piguna marang liyan, piguna marang keluarga. Ya. Kan ngono awakmu. Awakmu lek iso migunani santri-santrimu yo mungkin ilmumu, migunani bojomu ayo tentrem, migunani tanggomu sing kalau sambutun kalau wonge lah. Itu tidak semudah kita ucapkan, tidak semudah kita bayangkan. Harus ono prakteke. Jenenge kasunyatan. Lah, ta ibaratnya wit pari mau, awakmu kudu iso mikirne suket sing sandingi mau. Karena apa? Suket menggak untunge nang parine. Lah, kaya aku rezekiku mergo disentet, mergo enek sing ora untungne kok suket mau. Wis gak paham tak dilane ngono. Jarene sapa? Kuwi iku kan pinemumu to Jan. Ya, terus wis penemu ki lak. Lek pinemumu mau suket ki mau ora nguntungne parine. Lek pinemumu. Lek pinemuku beda. Penemu ki aku yo pengen tok. Iya kuwi mau lho Jan, jenengane parine subur, panane akeh, mergo tanahe gembur, pupuke ya mesti lek sukete ki mau ya subur ngono lho. Jadi ora kok dipermasalahane sukete. Sing penting lak ya ngopeni parine. Sing aku tak ngopeni sabar to, Ben. Tahu. Dijawabkan. Jadi kowe suketmu apa to gunane wong sing ngene-ngene ta? Lho apa iki? Lho mantu. Jimatmu. Jimat sampai utul iki model ya arah kamu enggak seneng berarti. Oh iya. Bakal mateni sedilo iki. Jimatmu enggak demen karo aku. Demen karo kehadiran enggak demen. Untung aku ancen enggak demen didemen jimat kuwi. Mesti awalane mungkin enggak tepak mbok enggak paham. Masalah iki lek wong nebare beci kan ra gelem karo. Panas ya. Iya terus piye wis pinemu piye? Aku ki mau ngene lho Jan. Iya. Aku ki mau ngene lho. Kan aku yo tidak akeh ngerti awakmu to Jan. Iya, terus. Maksudnya angel nyambut gawe nih. Terus. Awakmu ya tau cerita pengen di omah ya ora. Orang pengen di omah ya ora iso di omah. Nyambut gawe ne angel kan ngono. Nah, maksudku barang sing angel ki mu mergo gak pas. Lek ben pas ya kudu dipasne lakune. Salah sijine gini lho ning agamaku lho ya awake dhewe iku mau lek pengen uripe penak, pengen uripemu ditata karo pangeran, pertama dhewe kudu gelem nata awake dhewe. Dan nata awake dhewe mau carane dari mana? Dari salat. Nah, salat itu adalah fondasi utamanya. Lek awake dhewe nata salat engko lakune dhewe malih apik. Lek dhewe nata salat engko uripe dhewe malah ditata karo pangeran ngono lho Jan. Ya wis ngerti, aku wis ngerti. Kaya mangka aku ngene iki apa mbok kira mung sak derma aku ki golek konten terus moro rene ngono ora lho Jan. Ngene iki aku ya pengen awakmu ben iso berkarya ngono lho. Lah aku enggak demen karo awakmu lak tak jarne. Nyapa tak parani sampai ngene iki sampai tak gawakne kamera ngene iki coba. Iya toh? Iya. Ngono lho masalah iki. Ngerti. Karepmu ngerti. Lah terus lek wis ngerti karepmu piye? Ya intine kan yo ngono mau, kabeh mau lek lali dalane, ora liwat dalane patrene urip kedusan-dusan. Contoh, jadi ampre penak. Dadi lek siji lek dhewe lali karo dalane. Kowe ora pengen balik kan dhisik? Bangga. Oh, pengen balik. Pertama ora lali karo dalane, terutama kedua orang tua. Ya, ini kuncinya rezeki. Terus keloro, wong lewat dalane, contoh sepur ya. Sepur. Ora enek critane sepur liwat aspal. Iya. Jadi kabeh mau lek liwat jalure.
Asline teko sing mau kuwah kono ya bakal penak. Wis awakmu wis ngrasa ning dalane pangeran apa urung saiki? Lah awakmu ora usah dadak sing piye-piye wae pinter nilai. Gayamu goblok ning ngelone aku secara halus, ngono to paham aku. Ora rambutku lho gak putih. Enggak kanduwe lho, Den. Contoh misalnya, awakmu saiki dadi pemimpin pondok ning tingkah aku menjogo kira-kira wong nilai aku sebagai pemimpin ora ya ora. Kalingan dhisik tau dipotong karo Caitian. Iya terus piye? Saiki piye? Karepku kan aku rene mau karepku ya ayo to Jan balik ning kaya kowe dhisik ngono. Taubatan nasuha terus ora anu ngono lho. Kowe rene ora wedi aku to, Den. Aku to. Aku jane ya wedi, tapi aku cek luwih wedi karo pangeran. Ngono lho Jan. Kalau aku ora rene awakmu ku malih ora. Yo wong rene kuwi mau apa meneh rumangsa pinter kuwi mesti tak tes. Iya, jane kat biyen wong. Aku ora rumangsa pinter lho Jan, aku goblok ya. Kowe roh aku ngene kayak siapa Jan? Kayak sing nyanyi. Lho sing nyanyi kan apa kae sing nyanyi kae? Yolanda. Heeh, Yolanda. Kamu di mana? Dengan siapa? Tangga juga nek mau. Jangan serius. Aku ki wong tuwa. Aja dijak dhewe lagu men. Rene kamu nggih. Ora, kowe tak ora lho Jan. Wis sawangen aku to Jan. Heh, Awak ket mau. ojo nesu-nesu. Wes terus lho, Mbak. Enek lagune. Piye? Yolanda. Kamu di mana? Dengan siapa sekarang berbuat apa? Sing waras kowe Pak. Sing gede kowe Pak lah tak wani yo waras. Ya gendeng. Awake dhewe padha gendengin lho Jan. Aku gendeng ning pangeran, nek kowe gendeng karo wedokan. Buka botak. Kowe krungu-krungu ning Malaysia to Jan? Wis kabar burung lah. Ora ke situ? Ya sudah pikir-pikir dulu lah. Iya. Kalau aku lagi ya pengen bermasa depan lah. Pengen auto uripku. Aku nang kene pada duduk santai. Ora. Engko nek kowe tobat milaku, engko kowe iso kaya Sidira lho. Uripe penak. Tenanan. Kowe dadi wong apik, tapi syaratnya kowe kudu syahadat, kudu salat, kudu masuk Islam. Kowe kirimu ngamakne aku bakal keluar dari tangan aku wong pelo. Aku jowo bakale. Dene tujuane bukan ngono. Apa hubungannya surat Al-Ikhlas karo pelo? Sebenarnya tujuan. Kapan? Ilang wong Jawa mbok paksa ya ra iso muni bismillah iso milah jaman biyen. Yen ya kedadian tenan pun bayar aku. Ya bener sih. Ora. Sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Awake dhewe kan best friend toh, berteman lho. Aku nek memang dhewe arep adu ilmu, ya ilmu sing sejati. Ilmu gaib aja kok nganggo fisik kok preman malah. Awakmu jane preman apa dukun ta Jan? Disuruh karo ngono ae wis timbang aku iki sing ngakoni elek ngono. Engko panggapi paling bolone elek. Ngene Den. Oh kok derek wis apa gak tak tes? Moh, mau tes sama aku ujian. Aku cari. Ora musik ini. Ini nyoba tuh. Iya tenan. Aku samara rambut kobong rambut. Tenan. Kamu di mana? Dengan siapa? Sekarang Mau tanganku gitu tenan. jalan kok. Elek apa yang gendeng di bawah kayak gini. Aduh, bro. Iki ora. Aku sesek tau ya. Tenan, kamera ben roh. Sak itu ben ngerti ben padang. Bah, aku kok peteng toh. Dadaku kok sesek toh nyawang kuwi. Iki apa kok kuburan toh, Jan? Akeh jen. Obatmu kowe keselmu bar duduk kuburan, Jan. Ya kuburanmu kuwi tak duduk. Ora tenan. Tak duduk iki. Kowe pasti kowe pengen roh, kain kon iki. Iki jenenge kain kafan utawa kain mori. Sing warnane maune putih. Saking wong iki wis matine suwi, golek dina sing apik, iki tak budak. Mati ngono. Lah, tujuanku tak seragame nang ngene iki mergo apa?
Zaman biyen mau lek gawe kain teko kuburan, digawe nyantet, kuwi iso mandi iso tedas. Nah, tedase ilmu elek kuwi mau mergo wong kedunungan elek. Makane aku iki ngukur intine apik lan elekmu. Lek santet iki mau kena berarti amun iki elek. Mergo apa pintune masuk elek mergo di pintu elek. Tapi lek pintumu apik karbone elek ora iso. Paham ora? Enggak ngerti tak jelasine. Kuwi bangga. Aja sing tenang. Ora wedi, Bang. Kamera lah sanad bojone dhewe lho. Yuk, guruku dhisik no. Kate pekok to iki. Ngerti aja jelas iki. Piye? Jadi santet mlebu mergo memang ana lawane mangkane kadang enek sing ngomong lek pikiran ayem tentrem kedunungan seneng santet ora tedas. Patri bener. Marang iki swarga iki sarwalega. Keindian Swarga sarwa lega. Sarwalega. Swarga lega. Sarwa lega. Jadi lek awakmu Sarga sarwa lega. Terus hatimu tentrem, mimpin pondok iki adem ayem, terus akeh penggemarmu, akeh pitulunganmu iki jenenge swarga. Siji karena aku neraka ora iso. Tapi yo aku yo akeh sing hujat biasa ae. Enek wong sing sugih bojone ayu ya disantet wong enek modiar. Masa swarga mungkin mung siji asine ora mobil ora tanah. Anggere bojomu loro rukun sak atap lho tak atung jempol. Iso ora we? Urung. Ora iso wis swarga we iso bayangno pikiranmu sak anjene istriku iki omong-omong loro damai rukun dengan anake lho swarga sing rasa dituku. Ora seru tapi. Ya ora seru. Kuwi ra muji ilmumu. Kowe lek ndek bojo loro muji ilmu mergo apa iso ngatur kene, iso ngatur ngene, ya sepurane aku ngomong pribadimu. Nek di mau dijukuk sisi positif wae. Iya. Terus saiki balik nang iki. Iya. Dina iki sarana awakmu iki wis Fikri ta iki. sembarang ora wedi. Deket ya kameramu tak kan deket nih pandene. Tak kaplek lho iku. Lah sing sitoke kameramu meneng ae. Iki jajal-jajan kok arep. Aja, iki urusanmu mangka karo aku. Lek acan caedan ae. Aku ae aja kae ya. Aja. Kowe. Ora wedi mlayu. Salah bakal. Piye. Iki awakmu sarene-rene mengkudamu panggah ngeyel. Ya toh? Panggah ngengkal pengen nobatnya aku pengen dameknya karo Sudiro. Iki tujuan apik tak hormati. Ning kabeh mau wong duwe intine hak utawa hawa nafsu kekarepan diri-diri. Intine aku mbok paksa sepurane aku ora iso. Iya. Ya toh? Ampre awakmu iso kebukten dina iki awakmu bakal tak jajanan lumantar boneka iki. Lek boneka iki mah tedas nang kulitmu, nang sumsum, nang dagingmu. Berarti awakmu isih urung tekan. Urung mantes ngandani awakmu. Urung mantes. Mergo wong iki ngandani wong kudu iso ngandani awake dhewe. Iya. Nyapa iki, Dek? Kowe kesukaan santet piye? Ora. Aku ya mimpi. Piye. Aja ngalang-aling. Ora. Iku kena kameramu dinyalane aku. Ora. Karo nyanyi lah ra. Ora nyanyi. Ora. Aja. Aku ganteng ora to? Ora ganteng kok bojomu ora loro. Oh iya. Piye? Maksudmu piye? Intine aku pengen roh tolak ukur ilmu. Mergo kamu kondang wong gedhe wong sakti. Jane ora sakti jane. Kuwi nang omongan. Ning baca butuh bukti. Bah aku mengati buktane cacah. Butuh bukti. Oh, dongakno selawat to ya. Awakmu ya wis nglakoni kewajibanmu siji apa duduk kuburanmu dhewe. Heeh. Wis ana apa-apa ya tanggung dhewe. Saiki ngene Den. Lek santet iki mau iso mlebu nang awakmu, berarti awakmu iki sing wong tekan. Mungguhe mudilmu to kawruh nang ngene. Apa sing mbok cecep mulai awakmu biyen sik soro, saiki sik wis mulai penak mergo mungkin ya teko ngemu iki aku ora paham. Iya. Dina iki pada tak uji. Karena awakmu iki bener-bener wis nyepelekno. Alah, aku jane gak nyepalne sampeyan jane.
Wis tak omongi aja rene neh. Ngeyel pangarene. Makarku ben gak bentrok karo Mbah Dira. Ngerti karepmu, ning kowe kudu ngerti sapa aku. Watakku piye aja dianu. Iya. Bolak-balik kandhane ngono kuwi aku ora trimo. Iya. Saiki dijajal ora usah kesuwen-suwen. Piye. Iwangono ta aku selawatan pecah. Wis tokno ilmu selawatan kok piye apa kitabmu mbok tono ora masalah. Ya wis. Iki kita belum salawat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa sallallahu Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa Tangan turokno, tangi turu. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Aku njaluk kosan pengosomu. Allah. Aku njaluk sini. Sallallahu alaihi wasallam. Salah, ngomong salah. Sallallahu. Itu sama itu. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin rasulillah. Piye ta? Piye ta? Piye? Nggaemu apa, Den? Piye, saya? Hah? Apa? Den, Mati ya iki. Lah kayak Kok piye kok? mati. Kamu di mana? Eko aku, Den. Kamu di mana? Aja masak kene Mbak. Piye? Kowe ditujah ra we? Aman. Oh iya aman. Wis umur ah burine. Gak ngajar kowe. Prakuat tadi di blok ya. Nggih, untuk semua saudaraku dimanapun berada, ikut grup selawat ya. Saya bukan orang sakti, saya bukan orang hebat. Yang sakti yang hebat hanya Allah. Saya berikan teguh kepada tali Allah. Jalankan salat, amalkan selawat. Bakti kepada orang tua, baik kepada sama dan cinta. Assalamualaikum. Ayo, boleh.